Dok, dewe Dok. Nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggalku sliramu Hei. Awas. Hei. Ayo Ken. Pireng. Ngono kuwi. Astagfirullahaladzim. Gerake iki kreatif, energik ngono kuwi reng. Iki wis di SMP kaya ngene mahasiswa iku ora ngentekke panggung kowe. Polahmu ki lho. Polahmu sosok kecer ono, kecer ini. Masa kecer Pak Dik? Ndak ana sing kacer. Mau kecer tak kelumpukke ning pojok ono lho. Endi apane sing kecer apane? Polahmu ki ya bener ning ngene iki sing diarani menyesuaikan iringan. Ah iya. Gandeng iringane kaya ngono sing ngendangi ya giras, sing joget ya giras. Kuwi Neng kuwi mau kendangane kurang cepet. Itu memperlambat tempo. iya, itu Kurang- masih secara umum itu masih tingkatan tengah. Kudu luwih cepet meneh. Iya. Dul. Sapa iki dul mani? Iso gak sih Mas sing rada cepet ngono Mas? Cepet yang perlu Masa gak 100 ngerti? km per jam. Ayo. 100 km per jam. Ken, kowe Dalem. nantang-nantang kono kuwi iramane cepet tenan kowe mengge-mengge lho. Oh, SMP kok pada ketuwean. Kowe ngece. Ngene kuwi kudune ra ngono. SMP kok padane tuwekan ngono kuwi. Loh, kono ki terus rene. Loh. Lek pade gareng paling ya ora iso. Loh. Aku kok kon joget kaya ngene kok. Iso. Ora. Piye sirmu piye Ken? Sirmu piye? Iramane kon rada. Iramane tuh kurang sesek. Yen Wow. kowe iso sesek ora iso ya. Antara 1 sampai 10 itu tadi masih 5. 5. Ya iki mau urung sesek lagi asma. Ayo. Saiki Malah sesek. penyakit ora. Neng ora apa-apa ki mau introne wis terlalu dawa. Eh? Introne ki mau wis terlalu dawa. Ya terus karmu Yuk kita bicara-bicara dulu. Nanti jogetnya nanti lagi. kira sido cepet. Ora sidong aku cek menggeh-menggeh. Iki manusiawi yo. Iya. Gubuk asmara. Gubuk semara. Asmara. Nggih Pak D nggih. Asmara. Gubuk asmara di jaranane napa pripun napa? Kena. Jalukmu versi apa? Oke. Oke. Yogane niaga pengrawite Mas Cahyo ki apa-apa oke. Nganggo trompet tok iso. Masuk iso. Heeh. Ketoke apik ngono deh Pak. Nah, jajal. Dereng nate to? Mas, Ayo Mas trompet tok Mas. trompet tok.
paling ora dicinting trompet. Ayo. Langsung Kreasi kok. Ayo. dilapi dhisik lambene ya. Ayo, wis to. Kuwi mesti trompete wis klompoh. Ayo, Nduk. Diiringi. Ayo. Apa? Seno anune no, apa kuwi bawane sik no Bawa. pucunge no. Oh, bawa riyen. Dicinting trompet, dicinting trompet. Bawa cinting trompet. Oh, kok kaya sepur lewat to kowe iki? Neno. Ayo, yen kira-kira saksofon. Pancen dasare suarane pancen banter tenan iki. Dandan iki Los Dol ya ngene iki. Ora kuwi ungkul jenenge kok Los Dol ora. Ya tegese tanpa nganu ora isin-isin ya Nduk, banter bener. Oh, ngoten. Heeh. Oke. Niki dibanterne malih napa mboten? Oke, ora apa-apa. Yen suarane banter tinting nganggo trompet reok. Dadi kaya jeritan. Sampeyan ki aja menyusah-nyusahkan. Masih bingung sampai irunge mekrok kae lho. Oh, anjene mekrok irunge anjene mekrok. Ngawur kae guru lho. Ngapunten Pak Guru. Guru napa kok tasik enom? Guru napa? Lho guru-guru saiki nom-nom ngono kuwi lebih produktif. Kae nyebul ra nyebul guru SMK. irunge ya kaya ngono kuwi. Oh, SMKI. Guru Anu- napa Mas jenengan? Napa? Olahraga. Olahraga napa biasane? Napa? Takro. Apa itu takro? Sepak takraw sing pemaine telu Sik kae. hubungane apa to? Ayo. Sekolah kesenian kok guru takro iki. Lah ya kabeh sekolah kan ya ora ning gone jurusan kuwi, Mas ya juruse pedalangan kae ya diulang sembarang kalir. Heeh. Ora menjurus ning gone pedalangan tok. Ya wis ora apa-apa, sakonone wis pokoke. Hiburan kok. Ampun Mas, ampun mengke kula bingung malahan nggih. Anu tintingan. Tintingane biasa Anu tintingan wae. nganggo siter wis, siter. Nyapa kok ora ditintingi gawe gong ae. Genter. Lingsem yen kemutan lelampahan kang kawuri Setya. Murah. Tresno. tresno tulus senadyan ningku bok asmara. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng keluarga besar pecinta wayang kulit saking Bojonegoro sak rombongan menika kula wau. Wilujeng rawuhipun saking Bojonegoro ugi Mbah Gunung CS nggih. Nggih, Mbah Gunung nggih ngersakaken lelagon menika wau nggih. Ya Nduk diaturake gubuk. Langsung jaranan apa langgam riyen? Terserah kowe njalukmu piye?
Kula terserah sing ngendang mawon. Oh iya, pasrahno karo kuwi. terserah mulih wae. Salah siji. Ya aja kok ya. Dinut ya langgap sik apa? Pripun, Pak? Jaranan. Langsung jaranan. Oh, audien jaranan. Pak De Gareng joget nggih, kersane mboten nganggur nggih. Kok ketoke kendek wau kok mboten wonten kreasine. Kowe linggone kono mau turu to kowe. Tulinan HP. Aku kemringet lho. Ngendi aja kemringet aku. Kok cengel kene sing kemringet. Endi to? Budemu nonton. Lho ya ora apa-apa wong karo Pak Dene jaman cilikanku ke sampean dusi yo sampean gaya indi-indi aku meneng ae. Oh, ngono kelakuanmu, Reng. Lah kan jaman jek cilik to Pak De. Cilik. Jek cilik kula kae didelep-delep ning jeding. Wah, saiki tak dusi dupak raiku kok. Ya ora apa-apa mben nek sampean wis rada nganu kae ya tak dusi. Sok tapi jek sok tak dusi. Nyelekit iki, Reng, nganyelne iki, Reng. Iki bocah iki omong ngono mergo ora ngerti tegese mati kok. Kowe ngerti tegese mati kowe wedi kowe mesti. Lah apa? Ben bocah wedi. Mati kok wedi. Ya dirungokke ya, dipikir tenan. Mati kok apa? MATI. M. Manusia semua mengalaminya karena itu takdir. Nggih. A. Akan tetapi datangnya tidak ada yang mengetahui. Nggih, takdir. Sing penting T. T napa? Tidak harus sakit dulu, tidak harus yang tua dulu. Dipikir. Nggih, I. Ini semua rahasia ilahi. Nggih. Hati-hati Lah nggih kan nadyan sing nom aja sombong, sing nom mati sik iki akeh. nggih tapi kan umume niku sing tuwa dhisik. Iki dudu WC kok umum. Ayo, Ken. Nggih Pak De. Ampun nesu mengki lek jenengan mantuk-mantuk stroke terus lek kan nggih mboten semerep. Ora masalah, stroke anggar setruke ngene ora masalah. Yen setruke kene sing mati kene sik berat aku. Nggih, sabar innallaha maha sabirin. Sabirin kowe ora sabar kok aku. Ayo Pak De. Ya. Joget lho. Oke. Tumplak ndak telang ngene. Pokoke lek kuncine wong jaran kae, tangane ndaplang, sikile ndaplang, aja lali mendek. Nah, kuwi lak gareng lak pinterne nggen wayang Lah wong. kaya wong anyang. Lek jaranan meguru karo Niken iki ya. Bener ngono kan? Bener. Nggih, mboten napa-napa kersane. Ngene iki nganggo ngepaske apa ora? Terus mari ngono gedruke kuwi enek hitungane 1 2 3 4 ngono. Yo ndak gedruk. 1 2 3 4. Jan kaya napa jenengan? Hah? Apa? Atas pite ayanan. Ya ora apa-apa ora. Ora joget ra patek. Aja nesu, momong cacile sing sabar. Loh, jenenge dagelan kuwi pelawake niku harus menanggung resikonya. Kabeh lek ning gone dhuwur panggung kae jenenge geguyonan. Lek sampean nggih serius ya gak apa-apa. Pitik wis elek kok golek sing ayanen iki. Aku ki Ya sabar. Musuh wong cilik ki sabar, Pak Di. Sing apik ya, Ken. Nggih, Mergo Pak. iki di live streaming prisane karo Sing wong. jentit ki bokonge duduk ngarep. Ya makane mung anu kae ngene ku ora ono ngene lho. Le, mundur. Lah aku wis mundur dhek ngejak maju kok. Oh ya apik berarti ngene. Ya Pak De ya. Iya. Ya kan? Oh. Iso awane ngomah wis ora kerasan. Heh, Pak De iki piye to jane iki? Sampeyan ki kenal lagu apa ora? Sing nembang lambemu kok nyalahke aku. Wong sae seru kleru kuwi kowe lho. Ngono kok ora perasaan. Padahal ki ora krasa, ora ngile. Marai dalane ya petuk. Ora, lah aku sing palke lakon renorno babakan tembang lak ya kowe kuwi. Wah, kok nyalahke aku. Tak tekane. Nyapa? Niki wau kula nyanyi napa? Udang kuning. Iya, Oh, kowe bener, to. berarti. Sing koclok ora mung kowe tok, sing gendang jaipong ngono ya tung tak dang, tak dlondong. Ngono ya ngono lho. Kudune hob ora. Aku ya gumun Pak Eko kok nanggap wong kocrok kabeh. Ya ora apa-apa.
apik lho ki modern tenan lho. Aku arep jane wis arep ngelekke, wis delekke ku ya wis. Lah sampean ki yo ngono Pakde. Aku ngomong isu awan ki sampean kok ya joget-joget. Aku kan harus ngene delekke ora iso kok. Malah wis nyentak barang kuwi. Yung. Ra apa-apa salah, aku ndingi suluk ya salah, ra apa-apa. Mangan kowe nganggo kecap. Wong rumangsani to kowe. Rumangsane. Wong Mangan. kula lawan watuk nggih salah kok. Wong iki mburi lak dalang kabeh, ngene blas rene sing ngelekne. Wah kowe iki lak gur Malah nembak. kowe kleru meneng dhek malah. Ayo kono, ayo kono. Kowe iki gur nembak, gur suluk, kleru aku bojo kowe tau kleru kok. Kleru lek kowe ora. Heeh. Ya kan? Yo. Yen liwat aku kelingan kebak kae biyen tak goleren ning cagak kebak tulisan ya Mas ya warna abang tanda isih perawan senangi gobas asmara biyen kae tak go anteng tresno tanpa bantal tanpa plasa bata-bati kataman asmara gubak kae nyimpen wisit biyen tumakas saiki gubak kae kebuka wayah tangi ngati gagah trima ki wiraswara loro ki digunakan dengan yang baik-baiknya. Ayo lagi 1 2 3 ayo. Telat. Sing Kudune kasih bat. mau. Wiraswara ki sing banter ora jer. Swit. Sing Ajane, banter. Pokoke lek aku kingko joget jaranan aja nganti disuwit-suwit. Oh. Kok lek nganti disuwit-suwit, wingko sing suwit-suwit iso kena kabruk. Oh malah ngenteni dheweke. Ngenteni kok kabruk. Ya aja to. Tarik kan. Tatane sajrone ati. Gatan luntur. Saya marah ati. Aku kowe ganti harapan. Apaan? Getke yo. Hei, ayo kan. Hei.
Mbak Niken. Selamat malam Mas Bayu. Pinaringan sehat ta? Alhamdulillah pangestune Mas, kula sehat. Kudu disehat-sehatke mergo sampeyan kuwi dudu duweke kulawarga ning saiki duweke masyarakat umum mergo Nggih. kepinteran panjenengan. Nggih Mas. Tetep pangestune. awet lembah manah, tetep awet dadi piyai sing apik lahir lan batine. Amin. Nggih Mas, pangestune. Sing penting awet, muga-muga awet nggih Nggih to. leres. Nggih, niku panjenengan wis diantu-antu kalih warga Koperasi Karep Tuwin Bojonegoro sakiwa tengenipun. Salam hormat sing nduk kagem Bapak Suryadi. Oh nggih, kagem Bapak Bapak Haji Suryadi. Bapak Haji Suryadi. Sriyadi. Sriyadi. Mereka selaku direktur utama. Oh, lah aku lawa foto kalih. Wow, Pak Tresno. Sanes, Ibu Sriyadi ketinggalan. Nggih. Tapi kalih Pak Sriyadine dereng. Ayo mengke no, kok diaturi pinarak munggah. Oh, Diatur. oh gitu Nggih. biar saya Kok- juga tahu. Ah, nggih no. Kau yang kepareng foto munggah lah yen wis sejak rene gampang. Gampang apa no? Engko nek Pak Suryadi munggah, kuwi mesti nganti para karyawan-karyawane utawa anu kalian Pak Haji Sutresno. Dadi mungkin njenengan Saya akeh. nggih, dadi njenengan lenggah sih. Lan Men Pak Suryadi karo Nduk Niken. yen Pak Sriyadi munggah terus aku lungguh ora cair. Ya ora apa-apa sing butuh cair kan kudune sing enom. Nah, Sing ini bener tuwake ngoten wis niku. ora butuh. Apa rumasamu sing tuwa iki kenthel. Kok cair yo padha wae. Wah, apa men suarane kae. Kok horor Nggih, itu Cak? Nduk Niken Nggih. iki ulang tahun Koperasi Karep yang ke-49. Semoga Koperasi Karep Bojonegoro dan juga khususnya buat Bapak Sriyadi semakin jaya, Amin. semakin sukses, Amin. semakin lancar, Nggih, amin. semakin apa ya Mas? Semakin kuncoro gitu saya kondang Koperasi buat Karep. masyarakat itu loh, Oh, semakin saya rukun, saya makmur masyarakate. Pak. Nah, Nggih. gitu. Pak Sriyadi donganipun lari ingkang tasih polos mandi. Benten kali dongane sing gondol 50.000 lho. Ngapa ta? Kok gondoli piye kok dilungi kok gondol? Aku dendam pokoknya aku. Kok dendam? Jadi iki lah polos bocah iki. lah, kue 50.000 lah iki apa? Ingsun pribadi. Iki apa Pak De? Iki kok dalange khusus aku satu. Iki khusus sampean, Hah? sampean ora sir ngowehi aku to. Jare aku sampean pek putu. Niken iki apane jenengan? Ya sak putuku. Lah iya, Mbak iki nek ketemu putune mesti ya nyangoni, mosok ya mung meneng wae. Wis suwi lho ora ketemu. Lah iya, wis suwe to, Nduk Niken ora ketemu karo Mas Gareng. Iki mosok ya tega. Ayo. Mosok ya Pira kuwi? 50 lho Mas. Ya digenepi 100 to. Wong tuwa kok karo bocah kok Genepi pira? 100. Ya 150 paen kabeh. Ya alhamdulillah. Wong ngekei putune kok nyicil. Lah, Sampeyan ikhlas apa ora? Kayoke nesu lek nesu nyo gak usah wis sampean nanti masuk neraka lho. Aku ki atiku wis koperasi. Dadi kabeh tak kei. Loh, kapan kok ora ngabari nek operasi? Koperasi. Kok operasi to Kok Mas? krungu operasi? Ati kok koperasi iki piye maksudnya? Karep. Oh, karep. Atiku wis karep, atiku wis koperasi. Oh, iya. Ya wis karep tak kei. Iya ya. Aku wis karep. Wes rasa ngono tuwae kaya. Oh, aku anggur kepethuk niki lho mesti kelangan aku. Loh, jane berarti ora karep kok gelo dirembuk iki. Heeh. Ya karep. Nggih, mulai yo iki diaturke rerepen sawetara Mbak Mbak Niken. Nggih, Mas Ya, Bayu. disalam dulu, salam sapa dulu untuk para penonton semene akeh iki. Inggih Luar ngaturaken biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki aku lagi iki lho, main wayang kok ning pertelon iki lagi. Kok pertelon piye? Pertelon iki Lah iki kono. Iya, kaya ning pertigaan. Nah, nek kene piye? Disulap dari gedung pertemuan ya penak. Betul. Niki maune napa Mas? Niki maune napa? Pabrik to? Nggih niki ya pabrik, niki dienggo napa niku nampa mbako, Nduk. Oh, tapi Pak Sri niku alhamdulillah niku lho Mas, tiange niku mboten pelit.
Oh, tenan kok. Biasane lek teng pabrik ngeten iki to, didelok mung kayak karyawan karo staf-stafnya. Tapi hari ini malam hari ini untuk umum loh, Mas. Oh, luar biasa. Nek mriki sudah tahu. Nah, tepuk tangan untuk Koperasi Karep. Ini memang dari kita untuk kita. Ngerti toh, Koperasi Karep niku nek ora ana panyengkuyunge masyarakat tidak akan berdiri. Betul. Mula gandeng syukuran ya masyarakat dikedepankan. Loh. Kayak sing mirsani kuwatah sangat loh, Mas. Jan hebat nek semene kok wong kabeh. Lah nggih. Iki didol apa piye iki? Apa toh? Iki Itu kok ana pesawat ning kene iki? itu namanya drone. Apa? Drone. Oh, drone toh. Iya. Kuwi drone. Tahu ndak fungsi dari drone itu apa? Apa? Drone itu kamera yang bisa menyuting dari jarak kejauhan. Dari ketinggian. Iya, dari ketinggian. Oh, kuwi ana kamerane toh? Heeh, ada kamera. Wow, iya. Alah. Ya wis tua Mumpung di kan. kamera. Neng kamera drone itu tidak bisa menangkap jam. Oh, berarti hilang Mas lek enek Ora jine. ketok ya? Ora ketok lek putih lho sing mening-mening ayu-ayu ketok. Anggere sing Aku tak putih- pindah saka jam nang jam. Ya, Oh, aku diarani kowe kaya dukung to, Kek. Oh, sapa sing tukang? Mbahmu dionekke jam kok kowe. Sapa sing ngunekke sampe jam? Lah menawa ning kene nek jam kan ya ora ngerti aku apa ya terus sampean. Kamera drone kuwi ra iso untuk menangkap jin. Kok iso? Kok iso Baper lho ya, Mas. Gumun aku. Ya iya. Aku kok rumangsa dhewe. Mula ngene ora usah gelo. Saiki perkara putu karo Mbah tak ilangi. Betul. Sekarang menjadi pasangan. Iya. Nduk niki nembang Nyidam Sari, gandrung pasanganmu Mas Gareng. Wes. Ning nggone banner iki uduk gareng sampean itu sing dipajang kok tapi tekane sampean ya. Iya. Kuwi jane Gareng Angga kuwi. Anu nun sewu niku gambare garenge pun mati lho, Pak. Wis saestu sok yen nimbali kula ganti nyuwun foto kula mawon mengke ngerti foto kula kirim. Ya ben ora kleru sok ganti Gareng ae. Lah Mas. Oh, nggih Mas. Ya ra. Kudune sing luwih enom to, Mas. Iya. Supaya panitia ora kleru Hah? ganti Gareng. supaya panitia ora mumet, ora sawayangan. Ana kancane ditinggal. Iya. Ya, saiki Nyidam Sari dibawani. Nggih. Nduk niken gandrung Mas Gareng. Wis, Ayo. kuwi anggepen wolana sing bagus dhewe, ya ta? Nggih. Arep kaya dicet. Ning kuwi anggepen Kosong apa Iya. kurang gawean kok dicet iki lho. lah men kita. Yo elek-elek ning aja dicet to. Ayo. Paling kono. ora ya ditato. Kono cahayu gandrungan kuwi Mas Gareng. Nggo rabuk nyawa. Nggih. Iki mumpung ditimbali ya. Maka duh wong bagus. Nggih. Dah wang bagus. Bapak jening hati. Iki jane niken iki statusnya apa to? Lah ya penyanyi waranggono lho. Penyanyi polahe kok bajak laut. Piye to eneng apa to? Jawel wong bagus ki kekasih sing alus. Lah mah aku ben gandrung wong mesti lek dijawel mesti ngene ya mending tak ngenekne ae. Manut to, manut to. Arang-arang tuh gandrung ayu. Oh, arang-arang piye? Gandrungan karo niken sesuk asam uratku kambuh. Amin. Ah kok. Oh sehat tuh asam urat, asam lambung kok ya. Ayo, rene. Kok asam lambung? Eno. Ayo. Sawangan lampu kaya ana sing mati siji. Lah, ngono dirembuk. Dah iya. Kaya nyene mang nandang as gejala kencing manis tadi. Ngene nyapa sing biasa. Joget iki biasa. Asam urat, asam lambung, kencing manis. Aku kuwi gareng dudu laboratorium. Isine Ya sing penyakit apik kok. aja ngono. Ya sing gagah. makane sing gagah. Aja koyo Iya, iya.
Ya aja dadi atimu saking senenge atiku polahku kaya ngono mau. Oh, nggih. Ya ganti Mas Garing sing gandrung. Duh, Apa to awakku dhewe? aku ora nyimak mau. Iya. Apa to awakku dhewe. Aku mlaku nggih Kacang Mas. Kakang Mas ora Kacang Mas. Lah mlaku-mlaku rene Iya, lho. mlaku rono. Digandeng Ken, gandengen Ken, Mas Garing digandeng. Nah, Jan, kaya putune nyeterke mbane puskesmas ya. Ora apa-apa, goleke kesehatan kok. Ora roman ra paten. Aja nesu to. Cek gula. Kecing manis nek. Lah biasane wis tuwa ki kudu cek ngono kuwi. Ya cek-cek ning ora kakan penyakit to. Ya, do dewa, nduk Ken. Ayo wis Ken. Nyawang kini nih Ken. Walas sana. Ken dituntun Ken. Asyhadu alla ilaha illallah. Kaya wong mecati ya. Lah ngopo ngerti-ngerti miring-miringnya kok ya wedi to? Lah Drama. kaya malah melok miring-miring kok. Drama kok. Ya tapi yo rene gandrung kok miring-miring ngene. Aku Bayangke sering lek terus pamane zaman Gen Z apalagi ini zamannya zaman cah nom-nom. Pacaran nganti miring-miring ngene iki yo rene to Pak De, Pak De. Terus aja dituntut. Kon maca syahadat ya kowe mecati. Wis sampean Islam apa ora? Ya Islam. Iya Islam ki maca syahadat ki ora nek salahe. Nek yo aja terus kaya wong mecati ngono to. Tutungno Yai. Pun kakang tansah midhangetake. Ya, besok kapan? Ya. Besok kapan katakan cecer lan wong Wedhus. Bagus. Oh, bagus ya. Bagus. Bagus. Upama sira nakoda tanpa prau sasat sarah sarah ing Jaladri. ing Jaladri. Paten kakean lagu tadi ora hafal Yai. Apal? Lapal iki wong ngelingke wong ki nani lali ora masalah. Ngono kok diurus karo putune mbok ngelingke kok malah nyengeni ya kan ya. Lah iya, kono dhewe ya ora apal. Jare pacangan saiki putu. Oh iya, ya wis. Iya. Aku wis ndak kuat kok dadi pasangane sampean, no. Wis ora kuat piye ta, Kek? Oh, mulane anggar petuk, putus. Kowe ora kuatan. Wis ganti wong piro wae. Ora, yo urung jodone. Iki isih konsentrasi ning sekolah. Saiki kelas piro ta, Cahayu? Kelas 2 SMA. Kelas 2 SMA. Loh, nek cedak karo wong lanang nggo semangat belajar. Iya. Masa arep cedak karo wong tuwa. Tuwa ya ora apa-apa ning sing akeh duwite. Lah, iki apik. Lha iki tuwa rene apa-apa ya. Wis tuwa tak kanggo. Keloro-loronen. Oh, alah ya. Yo kan. Nyedam tari. Yo. Lanjut. Sok bukan. Nyedam sari. Tepuk tangan kagem niken Salindri, Bapak Ibu. Iki mumpung tak tes saiki. Kenapa? Ning aja berpikir negatif
lan pornografi. Tidak. Pornografi. Saya selalu berpikir positif. Tegese koperasi ki apa? Tegese koperasi ya untuk menyimpan uang. Lah iya ono genahe. Ya toh, Mas. Mau gak? Koperasi ya kuwi lah apa nek ora kuwi? Nah, iki tak terjemahke ning aja berpikir negatif. Oke. Oh, Nanti berarti arep dipisah iki tembunge. Sama dengannya kamu nilai sendiri. Oke, nggih. Koperasi, koper kuwi wadah. Ada. Asi ki air susu ibu. Bener. Koperasi wadah air susu ibu kuwi BH. Iya, heeh. Artinya BH berbadan hukum. Nggih. Jadi kalau koperasi cari koperasi yang berbadan hukum seperti koperasi Karep ini. niku genah wis sah, tur aman. Nah, kalau tidak berbadan hukum berarti itu bisa-bisa penipuan. Oh iya, nggih. You know? Yes, jadi saya tahu arti koperasi. Koperasi adalah BH. BH. Berarti dieling-eling, Mas. Soalnya enek pelajaran ning SMA biasanya kan enek to Mas koyo tabung-tabungan ngono kuwi Oh, enek tabungan, apa-apa. nggih. Koperasi adalah BH. Engko lek nganti salahne gurune. Kon golek garek. Ya. Oke. Oke, anggota koperasi kudu sing nom, sing tuwa rasa dadi anggota koperasi. Ya ora to nek ning kene iki tuwono kabeh. Wong nom apa iki? Ya, ayo monggo. tutukno Ya, Nduk. lagune apa? Monggo. Nyedap Nyedap sari sari. langgame. Monggo yuk. Ngerangin ayo gender sinter gampang ayo. Terima kasih, matur nuwun. Jane lok tenan. Oh, mulai ya ora gumun, ora Iya. kalian niken ki saya mumbul. Lah apa kok Mergo kualitase bocah iki pancen nyata ora tegese ora karbitan, ora karbitan. ora kesengkan, ning Wah. ditata karo kahanan. Ah, mung ya dongane wong tua muga-muga tetep eksis sepanjang masa. Amin. Nduk Banyuwanginan mawon nggih, Pak. Wis siap. Gerajakan Banyuwangi. Oh, Iki damel bawon apa mboten? Oh iya dibawani. bawane iki sing ngendang rotoe. Surata kae pinter kendangane. Engko sampean jembeng ya. Apa? Apa? Jem. Kok ana jembeng bareng ya apa? Biasane sing kuwi lho, napa Pak? Sing Jenggleng. napa jenenge? Jenggleng. Ngonggo kuwi barang lek Banyuwanginan ki. Oh. Enak yo tetelu danten kuwi lho. Lah mbok wong kowe iso mbok kowe dhewe. Lah kuwi nembang Monggo, kok. wong aku nembang kok. Ya oke. Nuruti putu reng, ayo reng. Woi! Urung. Tuwas tak Koprok tawa. iki ora. Tuwas tak tawake jebul urung. Kuwi latah kuwi jenenge ora. Ya kan. Mampiat mayan. Pocreng iblis lalang setan pocreng. Hei, udu cakil. Dudu cakil. Lah Banyuwangen. lah kok anggere bengok ngono ki cakil kok. Ngawut. Anakku kuncung. Sumarane
Piye kan masuk ora kan? Ndak masuk lho kudune iki mencolot to biasane. Wis tuwa. Kowe seneng to ana gareng hernia. Gimana kalau mak kerupyuk ngono? Ku kaya nggawa jrigen nunggu. Ngene wae, sing penting ki ngono lho, ki ngerangin, jenenge ngerangin. Oh ngono. Heeh. Oi. Hanya. Nyeram Iki jane joget apa wong ayanen? Iya. Joget kok kaya wong kebingungan. Iki rung tekan Banyuwangi Bandawasa mulih ngono lho. Wong cahe wong dhewe kok sing penting lah yo dingerangin to. Yen kowe yen pancen nembang iki apa ora lek iso tak contoni. Piye jajal iki. Lho sampean nembang kok aku sing jengleng, Dang. Nuswan. Ora teko kono. Banyuwangi. Yo kene yo apik kowe mbok kowe wae. Iki arep nyontoni jogete lho. Nyontoni jogetane kuwi lho. Banyuwangi. Kulon gunung. Ayo, Ndang. Gununge ning ngetan kok. Tembange ngono kuwi. Wong kowe wae saiki rangkepen sak nembange sak ngerangine kowe. Nyapa kok aku ngongkon sampean? Nyapa kok aku ngongkon sampean? Lho kok piye ta? Iki sampean tak bedeni. Tak bedeki. Iki omong apa to? Sampeyan ki lho, tak kongkon. Suarane serak omong ra cethok. Sampeyan ki lho tak kongkon de nyanyi Kulon Gunung Wetan Segara. Kulon Gunung Wetan Segara. Ya dinyanyene ora ngono kuwi. Buh. Tak. Kok kaya arek udangan ngono to lho. Wis kowe wae, Nduk. Aku wae ya. Simbah nonton wae. Larlen. Dianter ini kan suarane. Kita biasane sing keberbeken iki sinden karo yoga. Lagi dalang keberbeken ya iki lagi. Kuwi mikmu dhewe apa mik kene? Mik mriki. Wah, bianter nganti kaya ngono kuwi anyar lho kuwi. Iki sing apik ora mike iki cangkeme. Oh iya. Kuwi iso kaya bledek tenan ya. Bledek Kediri ya. Iki digo perlombaan yen nganti sindenmu iki sing nom-nom iki utamane. Yen nganti iso kaya niken tak pek bojo. Ya. Musibah malah ora. Mau trimo ora iso ya wis. Malah kok ora sampean sing ragati malah kono sing ragati. Ku ngendhek ra jamak. Bang malah ngopeni ngedusi dulang ora. Rumangsamu aku stroke apa piye? Ngedusi dulang. Aku ngomong lho dadi tuwa iki disia-sia ngene iki lho. Ora. Yo ngono ae lho kok mayah-mayah. Mombahe disia-sia. Oh, lambene ra enak kae. Kae Ngopo? siswa daru beksi ya. Daru beksi. Oh, kae tuwa-tuwa nampa job ngono iki. Rezeki iki ora nyawang umur. Wo rumangsane. Astagfirullahaladzim. Aku nesuan. Iya. Nesu ati omong nih. Nesu golek pang ora. Belam biyen
kayangan. Aja. Awas. Aja ngece. Aja takon susah seneng kali sang Suara loromu. Wah, tralis ki. Suarane loro. Wis tralis. Iki lho sapa suara kuwi? Taslim. Oh. Rumahku tralis. Ken, Baik, sik, Ken iki Ken, sampean ngerti ora? Iki bengi iki bareng bintang tamune sampean. Awan mau iki lho. Tukang syutingku Yosep. Wah, nanti malam bintang tamunya cintaku jenenge iki. Salamono sik Ken. Atine Ken seneng. kaya cintaku barang. Ya wis seneng. Aja didusi 3 dina ya. Wis di bojo bareng kuwi. Urung. Oh, urung. Beneran. Arep kok kapakne. Ning Tenggriya wonten jomblo. Akeh. Wedhus. Piye dolan wedhus ya? Ayo kan sing penting kan petuk aku mendino. Talingke ya. Aja entuk niken. Tinimbangane cupet nyawamu ya. Wis sak titahe waton wedok urip ya. Gareng. Tidak urip lho. Terus Timbangane duwe bojo kowe malah dhewe kaya ngopeni penyakit. Kowe disawang wong cekut-cekut. Dilirik wong kene cekot-cekot. Apa ras kuwi kowe iki laboratorium isine penyakit tok. ya masake aku sok ben ra oleh ndek bojo. Ya entuk, ning aku ngelikke kae lho. Kalau si Tri sapa kae? 3 second. Kok 3 second iki lho. Yosep. Yosep. Ora kuwi Yosep ki pethoke wis seneng kok ora kudu norno. Ngimpi mau awan mau. Ra iso turu kuwi. Heh? Dikedepi ra iso turu. Malah sak awan turu ning truk dhek ngono. Turu ngorok karo oh niken bareng dirangkul bae gembut. Oh, dadi aku ngerti. Aku ngerti saiki. Ngapa? Bocah ki mau ora nyekel kamera bareng Niken teko nyekel kamera padune karo nyawang Niken saka kamera kuwi. Ya ora? Wah, julik lho. Oh, wis sabar ya, Nduk ya. Nyapa kok aku. Aja seneng dadi bojone kameramen. Lah nyapa? Sok yen tuwa merem siji. Mergo kulino nyawang kamera. Ora iso saiki wis enek anu layare cilik kok ya. Ana monitore to? Ono. Oh ya merem kabeh berarti. Aja disuting gareng, Wet. Aja disuting. Lho, ora masuke merem kabeh lah wis ketok. Ya kan. Tanah indah. Iki lah pemain bola Karanganyar to. Apik lek main bal, dadi striker apik. Kuwi Yosep kuwi kaose mburi rupane kuning tulisi Yosep Salindri ya Allah. Oh ngefan tenan to. Yosep Salindri. Oh alah le. Sampeyan lo ngepen mbek aku apa ora kene terisi Salindri. Aku ora mung trimo ngefan, kipas angin AC kuwi dadi siji yen fans tok ki ra seneng aku. Kipas angin mergo saya akeh, angine saya dingin. Ya. Ayo. Waduh, untune dikawat. Heeh, padha bojomu to. Untune salin Bojomu lah ya dikawat. Kok ora kawat bendrat, Mas. Layar ra iso mingkem. Ati ngene terus. Ayo. Ya kan. Kumelayaring Taman Sari Nuswan Toro Pun Ya, dibacutke. Dibacutke sak jogete ya, Nduk. Ki piyayi kene ngenteni polahmu kowe. Kowe diniati olahraga wae kan. Kalau coke komentare jungkir walik. Banyuwangen kok kon jungkir walik.
Nggih, pun pokoke sak seneng sampean. Dituruti, ayo Ken. Yuk, mangga mbane wangen gerajakan dados. Woi. Bisik-bisik semayanan maghrib janji urip piara sir-siran andi kendangan gending asli
bersiraman di kendangan gending asli Banyuwangian. Wah. Iki ana sing ngesake Lestari. Ayo didum loro Mbak Niken karo Mas Farisa. Ayo. Lestari. Lestari alamku. Kudu kuwi. Apa lestari alam apa? Alam kubur. Kowe ngomong sing nan. Kowe sing ngomong sing nan. Mas Farisa kok jejer Niken Mang Chandra, Mas. Niken Iya. Masya Allah. Sing apa putri kuwi kaya Betari Ratih. Sinawang jejer karo Bathara Kumaja. Ganti Mas Gareng. Ayo. Aku. Jejer Niken. Udah jejan. Wah, sing putri kaya Betari Ratih, sing lanang kaya Komodo. Kok komodo to, Mas? Lah apa sing Kodomu. Oh iya, malah odol. Wong wedok yayakan jejer karo Komodo. Ya ora kok pengen foto ya ora apa-apa. Pon Mas, mari pon monggo terserah. Mas Mari sapa to? Jejer ki Mas sapa? Farisa kok Mari. Mas Marisa. Ayo aku mrene mari Mas. Mari Mas. Ayo Lestari diaturke sik, monggo. Ayo. Ayo Mas Dimas. Den ngrasake diiringi gamelan Mas Farisa. Monggo, yo, monggo. Yo. Niken. Monggo. Ayo Pak De. Dibalik Mas Farisa sik yo. Sang Dewi katon lamlangi amba berwangi arum imbangi melati akan sambulane dadari Wong bagus